demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus tanpa pintu. Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune wujane pintune ngono. Lho, kula ten mburi omah dadi ten latare wong. Boten dadi ten latare wong. Niku mau jenengan rawuh mriki, sowan mriki saking dalem apa saking pundi, Mas? Saking Yogya, Pak. Oh, saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng niki dalu lanjut lagi. Nggih riya. Kok 5 haji ten Yogya niki ten mbok enom apa? Mbok nom sinten? Jenengane pun provokator. Kok iki bojo anteng mriko meleh, Mas. Bojo niku insyaallah kok tetep siji. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji siji. Dadi ngoten lho Pak dilatani. Iya, seniman iki lumrah. Larang napa to? Wong sing penting ngambut gawe kok dadak bojo. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, nek malah ketularan. Ono maido terus. Boten niki pancen ciklo contoh Mas kula niki. Iya. Niki tatanan keluarga sae Pak. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Tabi'i mboten kersanipun menika. Pengalamanipun kokeh niki timbang kula Pak. Enggak, kokeh sampeyan. Lho. Kok ono sik bisa ngono pindho ping 3 kok. 3 maklek iki ya. Lha piro? Wong kene lagi siji kok 3 piye to kok. Ya sing ngomong loro kuwi sapa? Kuwi pas lali. Ora ngerti kok jenengan. Jelaske Mas Lunduk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas pun gogol es. Awake gampang panas. Soale niki titisane bae ngoten lho. Omong ora mi guyang-guyu tok, piye to? Ya sabar to. Miki dicedhake. Nah, ngono. Ora cok. Ora kok dadak ngetokke rapat sing ora kepenak. Ayo. Ayo ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa? Keluargaku murat kali kok nuturi gedhe ya. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah dalem menika ing daleme Pak Klopo, mugi-mugi sedaya. Kowe ora ngejeblek contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Sapio, Pak Klopo iki. Jurane apa? Pak Bathok. Jurane apa? Klopo iki. Ha iya. Iya nih Pak Bathok ora Pak. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arep jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Safi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Safi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane Jedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. ya. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Si putrane? Oh iya no, Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Putrane syukuran. Syukuran apapun bentuknya ya wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing rapas siji Mas iki. Pak Haji Bathok sing rapas siji. Lah sing disyukuri ki 3 kok syukuran bareng ke ngene ora rugi. Loh. Mboten rugi to, Pak. Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak Minto. Pak Haji Bathok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalem menika saged kaleksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso dadak ping 3. Loh, lek umpama ping 3 awakmu ndak gelem. Loh, yo gelem lho Pak Minto. Lah, ya kok disyukuri to? Ya aku melu nyapa to karo bocah melu. Ya. Jadi Pak Haji Bathok menika nun saya Pak Minto. Nggih. Alhamdulillah Pak Haji Bathok menika kula pun kepanggih piantune Godi Dhuwur Putih. Gudi dur putih sapa to? Pak Haji Bathok. Kok piyaine yo sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Bathok. Pak Haji Bathok iki piyaine yo sak Mas Minto ngoten niku. Pak Haji Safi'i mana? Ha nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wong ireng kowe ngono iso. Meneng to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur ketok. Nggih Pak Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Bathok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku niki bar syukuran. Alhamdulillah anakku saiki nang Polsek Kandat. Oh diangkat polisi ngono. Nyopet kecekel ndengi dadi
Kok nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo wis. Sing anak banget tapi anak nomor loro sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo iki syukuran. Amin amin. Saiki dadi pegawai bank. Masya Allah. Bagian Bank Mas. BRI Pusat. Wih Ning Surabaya. Bagian pengawas. Bagian nasok benulan iki anak gua. Kuwi jenenge nasabah mekar. Wong nasabah kok mbok unggul-unggul nih. Kok senengane kok gugah karo mimati. Lah iya. Tapi ngono sing Ora lho, mantine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa mulai bar iki poso gitu. Awak iki bar iki poso ada sebagai seniwati, iki lho alhamdulillah iki iso tanggapan. Iki lho ulang ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulang iki seniman seniwati prei, Pak. Rongos kabeh. Lah berarti ora duwe kreativitas. Mulane kula ndek rumah Pak Minto. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Contohnya iki sinden-sinden to. Dikasih resep. Tak resep. Kula niku lek poso Pak Minto, penghasilan saya itu justru malah ngono lho. Iki sedina iki 2,5. Masya Allah. Poso Poso ya. omsetmu 2,5. jualan apa? Loh, aku sore jam 3 sore kae. Nggih. Budal. Teng pundi? Ngubeng golek takjil. Lho. Ngubeng. Pokoke sing tadi tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning ngarep omahku. Lho, mbok tuntun-ke. Tak dol. Lanjengan iki. Ngene iki kowe ora nggone pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Kudune ya malah weh-weh. Wewe apa kira-kira ada apa-apa wewe gede jadi iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya lempoh, ning sansaya bakoh. Wong sedaya Wong sedekah niku ora Iki asline jangkar tapi Ora saya luka. saya kebah. Nah, kuwi dirungokke. Dadi wong ki aja iso duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Syafi'i iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petho wong sedekah ngono lho. Sedekah ku mari apa ngangkat derajatmu besok. Ngono. Ngerti. Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak adoh saka penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? bojoku. Bojoku. Sampeyan ora sedekah? Enggak. Lah, berarti niki Mas. Sing sehat wong bojone. Berarti sok catetake sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, besok sing nampa nikmat wahyune bojomu. Nggih. Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa lah biar wahyu. Loh. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah wahyu. Loh. Sing sedekah sapa to? Bojoku jadi budek kayak gini. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lha berarti nek dukane bojoku lah biar wahyu kowe. Pedekku lho, tak diatok dafu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya ning ngarani? Nugroho. Nah, Masih wahyu. kok masih wahyu piye to ki? Nugroho. Anu bicara anu Mas, jan Tegese iki sing wong sregep sedekah, kuwi mah pertama bakal kewahyon. Duduk entuk nugroho. Nek nugroho ora ngerti liyane nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko kae apa liyane? Apa hubung-hubungne aku? Nugroho ora ngerti. Wahyu ora ngerti. Heeh. Paling hidayah. Nah, Bae. Bae wahyu karo nugroho. Hidayah. bocah ki nek pekok nemen tadi. Ora apa-apa berdoa. Kowe iki mbok yo sing cerdas sithik lho. Dheweke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah, wahyu, nugroho kuwi padha karo pulung. Wis. Oh alah palike. Belum. Iki jangan iki piye ta? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kenyek-kenyek ora. Sik Mas. Aja dipahi durung sakti. Adalah tanggapan arang-arang iki kecerdasan iki ilang. Loh, Kadang aku ngono ki ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong dijak omongan angel, yai sakmene iki cerdas aben. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki, nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok mung delok wayang kok. Sing digoleki masuk sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek.
Lah wis sepuh kok kurane didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki kiyaine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan sing darani jabatan ora lali malah kabudayan iki. Sing tak karepe ngono kuwi. Bener. Kula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i tiga suku kata. Saiki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. B. Syafi itu fitrah. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning didikon wong tuwa ki mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak 5 ning anak 5 lho mesti nek iso ngopeni wong tuwa siji. Iya. Istimewane ning kono wong tuwa. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anake ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kowe mudeng ra? Mudeng, Pak. Nah, piye? Napa? Lho, Wong tuwa siji iso ngopeni anak 5. Ning anak 5 rong karon bisa ngopeni wong tuwa siji. Ya. Lho, wong tuwa le sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tuwa. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho. Tinggal. Kok dimiki piye to? Lah sampeyan paling gak niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mau ditinggal delok campur sari. Mudeng kok kuwi manyan ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru lho, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku basa ditangisi senes bapak. Lah, niki lak ngeten, Pak. Kok men lek ora tau jarah kubur Niki lak wong ngeten tuane. Maisan, niki enten Maisan. Heeh. Niki nggih Maisan. Kocape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul rika. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok loro niku nangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing kok kaya Pak, aku arep kritik ora iso nyambangi saretmu, Pak. Lah kok no kula niku kaget Mas Wito. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak. Lah sapa? Lah kok ten Maisan tulisane Yayu ngono. Kula sadok to niki, bapak ning mburi iki lah ngono. Sing pokoki kowe kuwi. Napa? Pak Iya jam 12 bengi. Kuwi karape karo Yayu ngene iki lho. Iya, ala ini kita. Malah iki lek TikTok barang iki. Mula yo kene yo nurun iki mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten. Biar. Kowe lek tak omongi to, Mas. Derajat pangkat kuwi sapiran. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nggih mboten Mas. Nggih. Payang ki wayahe sembayang ringgit disaring lan diangge. Diwiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ora kepengin diloke, Aja ngelok liyane. pegawe dhewe menungso. Menungso iki mulus-mulus kakean dosa. Wong urip mung mampir. Ngombe dadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas to Mas. Tuturi andayani jerbasuki Mawa bela. wong ki aja sok alok bakale melok. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nah, gamelan kuwi gawe Amaling liyan Pak Wito. Tong-tong masjid sik kotong den masjid sik sedeng. Nek wis tong-tong kurang seru, aja ditinggal turu. Kowe iki dikodrakne kaya ngono iso. Lah jane awake sehat. Sing cilik-cilik ki lho. Kowe iki nyapa to ya dadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik ki lho penak dan dilungno pethuk ngono lho. Aku mau wes lho, Mas. Bubumu budi men. Pupu ndasmu. Lengan. Kuwi lengen kok pupu ora. Ngajeni. Coba jajal kuwi umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Cek tapi ya ta. Kae jajal anakmu ibaratnya. Oh, iki anak. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya Mbak Putri. Oh, nggih. Ben sukses iki kepiye prosesnya kepiye ngono jajal-jajal. Anakmu tuturono kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to, Le. Sik kok mosok kowe anake karo mboke.
Omongane ngono lho, Mas. Tak omong ngene ya to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Sakala umure enom raine tuwa. Sakala raine tuwa umure enom. Ya, mosok ora iku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki haiku gitu. Aku apa iki? Sampeyan anake. Izin ya, kan luturkan dulu. Oh iya ya, tung tak tok ngono jajal Mas. Anakku mau ngendi ya parane? Wah, alah tuh mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono ta Le, ya panggah. Ora mendem yo medok. Wah, jalo. Ya sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, sing ditiru ki lho sapa? Ya apa sampeyan ku grundel dhewe apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Gak ro mau mbah ngendi ya, Mang? Lho, sampeyan iku minangka dadi ibuke. Lah lha apa gak iso nutuli anak situ? Enggak kena dituturi. Lah ya apa sampeyan didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu ki dam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho. Iya, mbok kuwi. Gak saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-ungguh gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Gunyuk-gunyuk totok kono totok kene. Toto gerak. Apa larane? Kone tunyuk-unyuk kok kono ya Allah. Neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Arek saiki ditata rek. Gayayan ngono iku. Totok kono totok kene. Aku malah gila ya. Oh, sik. Enak lho, Mas. Lah kok mboke diusuk-usuk nek. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, totok kono, sungkem ambek ibumu. Napa to? Ya apa niku? Kowe joget tutuk gedabung ngene. Kenal. Yo alah. Gen. Kon iku gak ndi? Kuliah mah. Ibu ki lho goleki toto kono toto kene. Tutuk gedabung jotos ngene. Ora. Rasa nggih blakon to nang ngono lho ben kita enom Kuliah mah. Kuliah. Nggih, Mah. Nah, moga-moga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Iya, Mah. Tulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Ya kaya anak kuliah ngene ya. anak kuliah napa malah kaya bab lecit ngono ya. Dia mancing, Mas. ya, Pak. Boy, rene. Eh, Boy, kok jenenge kire. jenengmu Boy Ireng. Dagang medium. Ayo rene. Kon iku ya opo rek? Gak percaya ibumu ta? Ibumu direwangi kerjaan karo bengi karo awan. Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayak entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kok? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo, ibumu teko. Kuliah kok, Bu. Tenan kuliah. Kuwi iki dosenmu kuwi goleki. Kon iku mbok endi? Lo kuliah. Kon jabat bos iki. WA-ne aja. Entuk cek saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Kon gak kampus. Lambe gunane diomong sing apik, Nggih, Pak. Dindi ngomong sing temen. Ojo ngapusi wong tuwa. Wong tuwa wis rekoso. Cekok. Kurang apa aku dadi bapakmu? Tulane, Pak, pancen kula anu. Ajri dini sekolah iki. Ajri logo saka busune. Kon gak iso jaga wong tuwa. Sok dadi apa? Loro, Pak.
kau nganti kenes awake sakmono gedene. Ngerasa ngomong. Ojo. Loro lho, Pak. Duwite mbok dereng. Kuliah, Pak. Ojo. Kuliah, Pak. Duwite. Ojo. Mbok. Kuliah, Pak. Mbok. Ojo. Gede aku. Izin anu Pak Pito. Heeh. Aku lagi dua Pak ya, dua Pak ya. Ya apa iki? Kowe anak. Lah kok pengen dadi pae? Alah, kontrakan biasa ya. Ada dua Pak ya tuh. Kalau ini suruh gak tos. Pak. Bola Bapak itu loh. Sini. Ayo. Tuh. Kok kene mangan asin tuh? Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya bapakmu lho Yun. Bapakmu bendina gue ngomong beda. Astagfirullahaladzim. Kok tidak tahu diri lho Yun. Astagfirullahaladzim. Alah, sepuna lho. Aku sing Sibuk. suwi yang nanti pangkel iki lho Yun. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak biyen ngongkon aku mondok, akhlakul karimah bapak ya apik. Alah, Saiki aku bapak kirang bapakmu iki. Mbok sabar, Mbok sabar. Sabar, Mbok sabar. Mit, Kita ganti. kowe omong ora tau dipangkring iki usul ning ati. Yo, Aja nlongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iso Iya, mulya mergo rekoso. Wong sing gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro. Heeh. Aja simbok sing ngadepi, aku sing ngadepi, Mbok. Yo adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak ini gak tak wehi kultum, gak tak tausiai, Iya. tak tahlilane, Mbok. Ojo. Ojo sih. Bapak ini, Mbok. Nek kono mau muli Yuli. Oh, ini. Ini. Cacane bapak ini, Mbok. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak iki, Mbok. Isin aku nggih mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake iso kanggo contoh anake. Wawan ora keblado saka wite, Kulo nafsi bae kono maut, wong sing kedunungan napas besok bakal kajebut maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok. Kalungan sarung ra gawe songkok. Isih. Untuk Bapak di kampung ini. Anake kon mondok, bapake malah jiki. Yo, sampe gak ngerti, Pak. Anakku loh. Sampai dia ngomong, Masa Pak ibu kampung ini. Malah kayak kire. sampai dia mondoknya aku entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minta anakku deh. Saiki aku mbok kandhane. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok kok. Padahal ya. Apa? Malah guyon. Aja yayan, Pak. Ibu mesane, ibu lho gawe jilbab. Aku koncokan. Lah kok salingan ora sok. Rumah. Aja, Pak. Aku ngerti, Pak. Aku ngerti. Mbok kon mondok. Ini hijau. Kapone. Aku tadi boy ya. Dadi apa? Lha aku sapa? Barang. Kakarmu. Ada di gemol karmu. Ya kesu ya. Aku tadi boy aku tadi. ora oleh marah lho. Lah, gelap. Lu kampung ya Pak. Hah? Di kampung aku. Dadi boy kan dadi boy. Boy. Dadi boy karmu ngono. Loh, perono sik. Sambaton ning kono lho, kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, wis sarung tak kono to. Aku lihat nih masuk ya. Ngono kuwi lho didelok.
Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kan lho. Wis Jan. Walah anakku suwi kok ora mulai-mulai. Suara sing terakhir kok gede. Cilik wae kok mulai. Suwi ra ketemu anak-anakku yang ngendi to anakku iki. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, seni terus mbok jaket lepis kaya busri. Wis posisi. Ayo, Nang kita anak-anakku loro-loro nek lanang wedok nang kita ya kok. Kenapa, Pak? iso gak iso dina iki ibu ayo digone bali desa. Loh, lah apa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong iki lho. Loh, tenanan loh. Lho ngene lho ngono. Kok lho ngene. Lah itu lah yo mak priok ngono lah yo. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jabule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kendenono. Oh, Jadi bumane mucen Mas. kaya ngono. Kaya ngono. Kelakuane Ibu ning jowo. Kaya ngono kuwi. Neng, Anu sing kawin dadi barne iki. Lah ngopo? Buluku bosok kali ya. Lah wong ya angel kok dikandani kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan iki sing apik gitu Mas. Heeh. Ngeten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Ngono lho. Sarunge cah nom mobil. Kowe ngapur. Ndi kuwi mau sing duwe ati ndi? Bisa lho. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kena kono. Gawe tok nyambut gawe rawe royalti. Iya. Diselingi Mas. Mas. Nah, pengembangan. Nah. Kaya apa? Pak nek duduk-duduk. Iya no, digawe kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor yo apa yo nutut basa bapakmu. Seket topi. Heh, Seket kopi. Sana to. Iya. Tapi itu lagi. Di. Ya. Sik Mas. Kurang siji. Pripun? Sama iki mu sakjroning anake drama iki ono iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Iya, Pak. Wong ge nyambut gawe kok. Ya gone nabuh rakitan 100 tinggali. Loh, lho tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh nang iki. Sing kok tabuh iki. Nah, Mas. Ini yo tas barang apa kowe? Kowe kanca lho, Bos. Biyen zaman nom kanca ngene lho kowe. Iya bos. Iya bos. Ya aku bos kuping ya. Mik. Mik kena sampean. Boten. Iki mau pas betul-betul. 100 mik. Mix. Anu cicilan 50 sing 50. Anu mixer kae ngene. Masalah. Anu tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagang liyane dhewe bosok tenan. Yo ngadet sinden 3, Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Widya melu lho. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu lho. Oh, lha kok makan anyar. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salah. Nek anyar Yo diem. Tegese. Lek lawas ki salah dadi kental. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem encer. Ngono lho, Bos. Tegese encer gitu. Iya. Yang kan yo sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yo, yang apa? Sudah tanggapan kata lali. Kalau Mbak Kiki, Bapak bisa.
padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki, bocahe ayu tur merak ati. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Nanging sing siji iki belum satu yen ditakoni jenenge Nita. Memang sinden Wita, ini sinden dambaan saya. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Alhamdulillah. Gini siapa ini jenenge iki? Sinden baru. Kalau yang satu ini, kalau dilihat badannya kuru. Guru. Gini. Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Ya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu, saben bengi kita terus turu. Bubuk bahaya ini. Ya tidur. Yang sing siji iki. Pemeribatmu dia koyo kucing. Ya bisa lah. Yang sing siji iki rodok gedhi ya rodok semok. Mok. Wangun iki. Oh satu iki. Aku yo mikir loh ya. Ora sih kok padha semoke iki rodok sumpah tak sama. Nanging yang siji iki pokoke semok tur rodok nyedit. Senajan bocahe ayu tak delok ta iki ora medit. Gede tembang, Mas. Najan ora medit dadi sawang ya rodok irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demi. Apa lho awak iki sampe? Iki mau Widya, Kiki. Nadia. Nadia, terus iki Mita, si Kiki lah, iki anu Mas Minto, tapi kalau Ora sambo eloke yo. Lali janjine. Yuk, yang apa? Dados, yuk. Bos. Sampeyan iki komposisi gerakan ditata to. Mas Mito itu selalu mengatakan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Blok. Jingkak enteng tak enteng. ngelek, tak warai. Jangan. Bisa, ngono. Bisa piye? Kowe ngarep pembeli? Aku ngarep. Ayo. Mumpung to, nah ngono dicari. Ayo. Ngono. Oke nih. Sindene kan. Sing apa kene. Sing ngarep apa? Wis ora tanggapan kabeh dekopon iki. Ayo. Ini kabeh. Iki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Piye Pak? Berarti Joget apa iku? ini kok joget bebek arep ngendok ngono niku. Du, Napa Pak? menok double. Bener double. Sik, bareng. Si, lu, yuk. Bokongnya Kiki tiba. Apa, Pak? Bokongnya Kiki. Ini.
Pak, kita sampai pokoknya bojoku, Pak. Alah pokoknya bojoku koreng tok. Berarti aku blok. Pas adus didasteri transparan. Heeh. Kowe tok, Pak. Koreng tok. Koreng tok. Kamu yo doyan. Enak ya. Ya. Yo. Tadi, Yo. yang apa? Lali janjine. Betul baku. Ya ampun. Kami itu nyapa ke sini ya. Sopo sing ram demen roh bokok ngono. Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sopo kok ora dibengkok? Aku nulu rabrangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ora dibengkok sapa? Jenengan Bengkokku ki sitok iki. yo bengkok sih. Kok si Tommy kena udan saya mau jebuber ya, Pak. Oh no. Jadi rada dok nek. Nah, rada mendak. Coba mendak. Bisa saya mendak terus mendak nurut. Nah, ya ngono kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. percaya bengi iki jog untuk pancen digaya tenan. Deke ulang tahun arepe dum-dum duit. Yes, muga-muga sing ning burimu diparingi sehat, seger waras, barokah. Ngono, bose ben bose urusane karo aku dhewe tak krimo rekening kok. Tiba iki mah Agung Vino jalan. Nggih. Bos. Ya tertutup rapat. Sing rata lho, Duk, sing rata lho. Nganti gak rata tampilan. Santai bae, aku lek nyalet iki mandate saka Katur Agung Parung Sari. Lah nggih, terus saking Agung Vino pokoke kula niku mesti rata. Ayo, ya kamu mesti rata kan iki, ya. Oh, kula niku termasuk mandate saking Agung Vino, ya. Kamu. Luar biasa. Ya. Aku dhewe. Ayo. Nah, kita khusus membagi kanggo Mas Parung Sari, ya, kayak apa?
Janjane kowe tembang iki go kulaturaken dhateng Bapak Carik Peh Wetan go Pak Wedadit Mas Jianto. Nanging sing los aja samar iki dhuwitku sik sak koper ya. Alhamdulillah. Ya. Lanjut. Janjane kowe ning terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalem niku dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki asal makan saking Kadung Indo. Dibataske tembangnya gimana? Siap. Ya satu tembang. Kudu dibabrasi. Iya. Menika seokeh niki. Gorengane dhewe Queen In Sekar Gadung. Nggih, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyuwun pangapunten Pak Mito. Saderengipun tembang menika dipun lajengaken menika nun sewu izin segap ya Pak. Wonten kupat luas. Oh iya. Nggih, monggo nuwun Bapak Haji katur minggah dateng Sasono. Kasuwun tindak wonten Ibu Hajah. Kalian aku kalian Ibu Hajah monggo. Duduk selamat Mas.
Kedap Mas Minto nggih. Nggih. Ajeng keluarga besar monggo. Monggo Bu. Monggo. Monggo. Lho, terus nes niki. Mau dulu orang bongkah nih. Tak mau delok lah melu ning burine aja. Nggih. Yen pangapunten nggih Pak Mita nggih sedaya Nggih. nggih menika. Nggih, Bapak Haji badhe nglari ujar dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah Ujar. ujar tauni Nggih. menawi anak kula lanang sudah nikah Amin. kula gantung gong alias nangkap wayah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Luar Kedap, Pak kedap. luar itu minangka sarana. Nggih, menika Bapak. Kula kinten sak monten. Wonten nggih. Nuwun. Kanuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal janjah panjenengan kasembadan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngaten. Mugi sak samunipun ninuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji. Pak Imam. Nggih. Menika hamake kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas Nggih, panjenengan Mas. anu. Doa Mas. Romo minta monggo. Ingkang baku pangajabipun Pak Haji Imam Syafi'i dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kumpat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun agar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Nuwun Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang sedapan ingkang kula menika Pak Haji nggih. Oh, mugi-mugi Ya, nduk, Lis, kaya apa? Ngateko karo Mas Gembos. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang ngerto Nah, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyen ya, kaya apa? Yuk, kaya apa? Mongkrang Mangkring dados. Mas Gembos, piye wong ayu? Sing nyambut gawe. Saben-saben
yen ana duit Wanci turu kowe ndak duwe nesu apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah kowe mau ngrumbrak-rumbruk apa pokoknya nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis durung dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkring lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkring. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumah sama ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Iya Mas. Makan lah kalau nggak duitnya. Lah. Ini iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah, Mongkrang-mangkring ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkring ya ora sudi aku. Sini. Kurang. Mas iki. Skincare dereng lho Mas. Aku Ya toh. Skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotionnya. Ngono lho Mas. aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang boyo. Kok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok ndek kuwi lek nyolong nandi. Kowe mesti banget dol TV lho. Ajake kok Ora ngedol TV bolo. Apa? Lho. Sing betul apa? BPKB. Omongno gembos iki kok metu iku kloro ilang. Dadi tum. Nah, ngono. Sik to Mas. Ngapa? Tak urus iki duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nekmu dongel nanti. Oh, kok dongel piye to? Bolo ki lek oke no. Bolo ki lek oke kanca oke ki rezeki panggah ngalir. Nah tapi nang pinjalo ora kerja. Ini no. Kon ndang ngedum iku sing lebune simpenan iki. Kuwi kowe catok nguyuh bablas mulih. Saya tak tekon, kowe pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Sak sehate awakku. Ping telu? Ping Ini telu. telu ya ping telu. Iya, kan Eci. Oh. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping 7 ya 7 kene gorene. Itu. Penak men. 1, 2, 3, 4, 5. Aku iki mbok pakai ping papat. Aku makin ngawakmu dek iki. Ya tilis lho. Tapi kuwi minangka sik
seminggu lho. Iya. Lelek setahun bayang no arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut Ya. 200 sih sabire lho no. Kene tak gowo kabeh wis mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Ya wis dikai lho, iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Takekno sing. Eman maksudnya tak wene rono lho, eman pun lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis diselekono ora wani njupuk lho Mas nek nginggol gandule piye? No, dipun. Kak, sudi. Lah gowi lho iki Lho nek kembange kok konane. Ayo, lek wani sibukan. Ayo larase. Eman bu sayang, kowe kudu eling. Ya wis Pak Ne sarene aku mau ya wis mbok wene blonjo. Iya. Ya Pak Ne. Heeh. Ana duit Pak. Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng lho iki. Ya, sampai jeblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Mbok sing ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Sesuk ning Malang. Wis entek. Sesuk Malang. Loro. Disawang. Dibablaske Mas Diding tambane pundutan saka Bapak Imam Sapi. Bapak Naryo. Oh, ngoten. Ngersake lungiting asmara. Nah, Mbak Luki karo Mbak Kunjung. Nah, kaya apa? Yuk, diaturke, so, musisi. Dados
Mbah nuwun. Wis muga-muga barokah sedaya nggih. Nggih. Makasih. Ya Mas Gatot ki piyayine ya piyayi sing loyal sing blobo. Open Iki sedulur karo kanca. Insyaallah sedaya menika gumantung saking niat lan kajatipun. Nggih. Nek wis niate apik insyaallah piwalese nggih bakal apik. Tekone menika dum-dum duit insyaallah sok uripe mesti dipenane karo duit. Ngono. Menika wonten pundutan Mas Didik saking Mas Tulkian Mas Gawer. Pundutanipun Nirmala, jangan tunggu lama-lama, bajing loncat ugi tembang bojo loro. Nggih pun derek jenengan Mas. Menika ugi saking panjenenganipun Bapak grup guyub rukun Desa Pule. Menika nyuwun tembang Blitar Banyuwangi. Menika saking Bapak RT 01 RW 04 Dusun Pule Selatan. Nyuwun gendeng cewek gaul karo kacu-kacu saking Pak Bejo. Nggih, mboten jenengan ingkang wigati, pokoke ringkitane dalu menika mugi-mugi saged dados wayangan ingkang menghibur sedaya warga masyarakat saya. Nggih. Loh, Mas Minto itu penake gini, dagelan diparingi nggen, lagu paringi nggen, lakon ya tetep paringi nggen. Apa meneh sedaya maneh iki ulane poso. Nggih. Bar iki ya poso. Ya. Dadi muga-muga wae kabeh ya kadang-kadang hiburan ya kadang-kadang ibadah. Nggih. Menika taksih wonten saking Mbah Lurah Codot. Nggih, nggih. Wilujeng dalu ki minta menika dalam saking tlatah Grobogan, Kecamatan Ngaringan, desanipun Bandung Sari. Kula Mbah Lurah Jailani, bapakipun Lurah Codot. Wah, Jawa Tengah. Dalem menika dalem nderek pungon lan panjenengan ugi pinaringan kesehatan panjenengan, mugi pinaringan kesehatan. Amin amin amin. Mas Didik, panjenengan duet kali Mbak Sulis Eva. Siap. Coba. Loh, kula nek di Malang mboten saged lho, Pak. Mboten monggo sanesipun. Siap. Yo, Sulis katakan Mas Jogini, Mas Jododong. Kaca-kaca sekar gadung berpacu dalam melodi. Keluar Kalimantan. Oke, siap. Ini Nggih. Yo. iki tak sopir sari karo dulurmu lanang kuwi. Jan ayo dibon. Ya muga-muga baru kai. Baru iki lho, Mas Garot iki paham lho. Baru iki poso sing mati prei disangoni. Mas nek poso jenengan pun dalem. Nggih. Bang dolan ning iku Kuwi mau yo paring dawuh Mas. Kiai Parungsari sesuk sing ndereke ning Malang. Oh, ning Malang. Sumber asli sumber mandi wetan. Nggih, amin wis. Tunggu nggih Pak nggih. Nggih. Tembange Kula dawuhke tembang sing kepenakon Pak. napa? Perawan Kalimantan mau. Perawan. Nduk. Kowe perawan Kalimantan apa tuh? Hah? Keluar Kalimantan. Ya wis. Boleh? Yuk, siap. Sekarang gedung Indonesia. Perawan. Makasih ya, Lis. Iya. Pokoknya akhirnya lagu ini terakhir kudu rak. Aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah, Oh, no. situasi dan kondisi. Jadi ya bisinan aja. Nah, iya. Wah Mas Minto ki lunak kok enak. Hah? Lunak. Lunak itu kepenak ngoten lho, ora atos. Daging mati presto. Ora atos Nah, banget. Mas, sing- ginaken betul nggih. Mergo niki lak jeneng campur sari ini lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalem Bapak Haji, Iya. tembang yang bernapas Religi. agamis Iki religi. dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate yo digunakake. Nah, ngoten nggih, Ya. nggih, siap. Dibawani Nggih. saka piantun kakung Mas Linggar. Linggar apa siap. Pilih. Ini. Linggar. Makanya baru Mas Linggar langsung untuk langsung menjudi. Udah Mas Linggar. Wasih Terakhir Mas Bro. Iya, wasih torti. Iya. Kaya Mas Darwaji. Kunisma. Sing kalusen. Anu mikir Sing ngerodok gagah sithik. Nah,
rukun Islam ya Langsung jiplak. serotok bantah sithik Rukun Islam kang limo puniki jangan Margiarto katindak nomring para sesama jangan Yogiarto Ya kula rumah kori koyo perintah. nganti ditinggale kaya Mas Waluyo boten cakep rumsu Mas Agar Santai wae, santai wae. paling entek jam lho Tapi boten cakep susu santai gitu Mas itu Santai wae. kaya kesusuki bersama rukun Islam puniku Pas rukun Islam puniku iki soalnya kayak Mas Boy, Mas Boy. sahat hati ngomong sahat hati maksudnya Mas Minto piro dono luk Nah. kaya no gitu Mas sahat hati Suaramu kan Pak Jagur nih. aku nek ngomong melok wis apa oke ae jahat sahat gandeng awakmu ra iso nirone nyo seket jaga wah iso pokoknya aja nganti bener kudu kleru kleru bayaran Pamit iki maklel lah bayar. hati terus ke Kang Angka siji Pamit kok izin pamit nggih. Gantian nanti kowe ben ora mesak kene kan. Dulang lagi. Pas. Oh, Kang Angka loro salat ayo Mas Don Kang Angka loro salat bisa Pak Seket ganti Mas Siti. Kakak. diurut iki pancen kudu diratani Iki digo tambah kangen sampean iki dulu kasih adik iki spray poso kok. Tambah kangen. justru salah saya Masalah saya. salah saya Barat, Mas Siti. ayo iki anak bose nek ngono kalau iki ya Mas Siti. Kudu itu tambah kangen. Loh, Kak Mas Siti. Jenengan. ora iso mbok peksa wis ben ngono penting bayaran suara putri Oh. Gawang saka omah Sinten, Bos? Busri ya Bu jenengan nganti bener ono nek Satu sik ngene. Loh, gampang. Apa toh? Kula niku lek kalian jenengane Pak Gak kula wae. Gusti. Monggo. Nah, mulai kan jenengane kami ta anu kok tambah selesai kan kami ta. Kang Angka loro salat. terus Dene kang telu. niki dipatake Ngene iki kok mulai ya. Mulainya ngene. Sare bebarengan ya. Iya. Suaramu sik enak lebu. Terus Sesuk ngono. Dan ngono sesuk mesti mangkring. layakno Dewi iso aku dayone kono, aku wis keramas. Oke, mikir dipepetke kaya mik Ramadan nindakno poso. bagus Apa pajak ping 5 ibadah
tenan sesuk tekan omah tak keloni. Aku melu, Pak. Heh? Melu. Ora. Catos. Ini lho. DPR. Apa sih kurang jane iki? Boten kurang, Pak. Niki lho, Pak. Terus aja tutup nenek tulen rada iki sing. Rukun Islam sam Gangsal Bu, gangsal. Ibuke wis iso nembang kok ngati anane ra iso nembang. Wis biyen yo sidian lho saiki kok dadi ketua muslimat. Alah ketua muslimat. Majelis Kidung Sekar Gadung. Arep mikir manggala. Bukan mikir manggala. Sekar Gadung. Sekarang mikir manggala. Kok ngerti nek yogone nek sing melu kene kowe. Kepeling konjo Bapak Haji Imam Syafi'i dados yo. Ini dah. Yo. Besok
hidup dengan ilmu. Biar Mas Didi. Kita hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan lebih barokah dan terarah. milanipun tembangipun religi. Iya, mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur saka awake dhewe ya didhumne karo sak padaning liya. Betul. Niki Masih satu tembang religi Mas Salam Kerong. Nah. salam rahayu nggih. Nggih. Salam Kerong Mbak Lilis sama Mbak Lilis, Mbak Punjo, Mbak Sulis karo Mbak Luki. Nah, ini tetap dengan nuansa agamis. Leres. Ngoten, ketepun ngoten Mas. Terus penyeimbang Mas. Betul. Penyeimbang. Hidup tanpa agama nggih awake dhewe ora nggih pondasi. Betul. Agama yang tidak berbudaya ya tanpa pondasi. Kalau agama dan budaya bisa selaras, insya Allah bisa menjunjung tinggi NKRI. Lumrahe umarok karo ulama kudu dadi siji. Sudah, oke. Ya, salam kurang cok, musisi, yuk langsung dados, yuk, yang apa? Komplit sak gamelane. Nah. Sekar Gadung Indonesia.